ceklek mbah kapitku. Sesuk piye mbah iki? Waduh. Weh. Wes piye iki? Siap. Siap. Yo. Siji. Loro. Mangkahang gro sumbar lindu bumi kumalut bom buntur omokan koloniti. Wah, sing ngendang menggila. Wah, marai kopyae iki lho. Ayo iki Kumbakarna yen wis bludak dadi buta gedhe ngene iki. Eh, ora iso cilik nek urung koparak esuk karo Mbak Mami. Ayo. Sawangen apa-apa ku gedhe. Irung gedhe, lambe gedhe. Dada gedhe, weteng gedhe. Udel gedhe. Pupu gedhe. Tek blas ora mampir kecamatan lho, Mas. Ayo iki pamundute Mbah Yatno wis tak tokke lho Mbah. Jare kon gawakne buta gedhe kabeh le, buta gedhene gawakne loro kabeh nggih siap. Iki Mbah pun minangkani dawuhe panjenengan pun kula beto. Jare Mbah Yatno kok nek iso koprol 20 halep di sawer 500 jarene. Wong sambatan kok sawer. Ayo iso koprol ping 20 ora iki engko. Aku mau wis ditimbul karo Mbah Yatno. Ayo maju rene kethek kabeh. Aja mung ijen kroyoken bareng rene le. Buta tanpa katiwisaya maju ini wendan dadi buta sok gunung gede ini. Ayo ora sulap penyawang aku eh. Kakeh maju woi ora kroso woi waduh ceklek es gori ceklek mbah kapitku sesuk piye mbah iki waduh weh wes piye iki wes genah tombok tenan iki
Piye Mbah iki, Mbah? Serah sida koprol, Mbah. Genti jempukne sijine ben ceklek sisan. Genti sing ireng. Ayo. Mbah Yatno ben seneng dikoprolke sik. Ping 20 jarene. Mbak Presiden diitungi nggih. Siji, loro, telu ngono nggih. Di sesek nisik ora penak nek ora sesek. Oh. Siap. Siap. Yo. Siji. Loro. Alah. Ngene iki nek ora karo Mbah Yatno aku moh asline. Nah, betek-betekne nyenengke bae. Jorene kelakon tak selentik tik teko guyangan we. Hoi bosiar we. Ayo ora koming we. Hoi hoi ayo ngadek rasa manja. Nyokot kayak milih ngono. Iki cantolke angel men. Ah, cantolke ngene kok angel men. Mriki nek Mbah Yatno joget. Oh iya. Nggih, Pak, nggih.
pokoknya ini dikeroyok ketak uki pokoknya. Sang Kumbakarna kinaroyok rewondo nganti kaya gunung kethek. Ing lambene ana kethek, gulune ana kethek. Tangan kanan kiri ana kethek, suku ana kethek. Saranduning badan ana kethek. Nyelempit-nyelempit ya ana kethek. Krida Sang Kumbakarna den kipatake ngroncal meblok dadi awu. Weh. Ah. Weh. Ah. Hey!